Ngene kok jaremu ora kak urung ngawuh sing urung ngawuh sing piye neh cah lho. Lombok ngene kok urung ngawuh lho ngrendepe wasi. Lho. Emplas lho. Ya biyo tapi kok suwi era jaya ngentenine iki lho. Mosok kok dipilok munggo mono cah lho. Ngene kok lombok ngene kok urung ngawuh wae kowe iki. Ndho. Piye munggo mono. Ndho. Malah melenut-melenute ngene lho. Ana ya loro ndil lho. Loro ndil-ndil-ndul iki lho. Lombok ngono kok urung ngawuh. Sing urung ngawuh sing piye neh, lho. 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 Ana ya iki ya loro neh ndil-ndil-ndul. Lho, ngene kok lombok ngene kok urung ngawuh ki sing awuh sing model piye meneh, mengko dilek-delek endi wae lho. Wis urung ngawuh wae mengko mono. Ndho malah, ndho. Iki ana ya telu malah lho. Lombok kok jar-jare urung ngawuh wae. Lho. Lho. Sampai kaboten gitu lho, kaboten woh lho. Iki loro meneh. Sing ngawuh sing piye neh ndeke lho. Lho. Mrejet iki wisan. Wisan mrejet. Jerurung ngawuh wae niki. Iki ana ya loro meneh lho.